setunggal gandeng budaya niku pinangka panemu Pak Farid. Niku ingkang dipun wastani budaya niki saged owah gingsir. Mila wonten saperanganipun tiyang winasis nggih para winasis niku ngendikake bilih busananipun tiyang Jawi duk nalika semanten niku sing asli nggih niku ingkang dipun ukir wonten candi-candi. Dados wonten candi niku wonten gambaran busananipun tiyang-tiyang kala rumiyin. Niku ingkang dipun tatah, ingkang dipun ukir wonten prasasti-prasasti duk nalika semanten. Ning nalika jaman Mataram Islam sampun owah gingsir. Kados wonten Jarik, wonten Surjan, wonten Blangkon lan sapiturutipun. Dados pepilingipun menapa? Pepilingipun kena nguri-uri kabudayan ning boten sah fanatik nemen. Oh ngaten. Nggih, sebab kabudayan niku saged owah gingsir. Ingkang monggo kalih kala wingi kula sowan kalih Pak Aris saking tlatah Magelang. Simbah-simbah riyen niku kena ngapa kok nganggo jarik. Jarik niku ngendikane aja tumindak sirik. Aja tumindak sirik, masyaallah. Terus napa malih niki? Surjan. Surjan niku nek sing pakem nggih benik enten 6. Nggih. Sing mriki setunggal, mriki 3, mriki setunggal. Kiwa Gangsa. tengah kalian ngandhap 3. Kiwa tengah ngandhap 3. Nggih. Ngendikane simbah-simbah 6 niku pinangka pralambang rukun iman. Rukun iman ingkang Nggih, 6. ingkang 6 dados pinangka tiyang Jawi sing ngagem surjan niku sederenge ngendika munamuni kuwi kudu ditimbang mawi Iman. rukun iman. Aja nganti pengendikane kula menawa sedaya niku nalisir saking rukun iman. Mula gulune iki ditali. Gulune ditali ngangge rukun iman. Nek wonten kapitadosan sing nalisir saking rukun iman niku di-stop kalih rukun iman ten gulu niku. Sing gangsa niku pinangka rukun Islam. Mila nek Pak Farid wau ngendika sakniki enten tiyang niku luwih tresna marang budaya tinimbang tresna marang agama. Lah niku janipun kewalik janjanipun. Oh ngaten. Nggih. Sebab simbah-simbah riyen sampun maringi pralambang nggih. Wong Jawa niku kedah ngugemi rukun iman, ngugemi rukun Islam. Aja tumindak Aja tumindak sirik. Lak ngoten.